Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismail lho guys. Ki mau melok gedogrok donggok ning kono ki nyanu guys. Untuk rezeki. Lah anake nganu ki jerih gak mboke sing maju. Iya. Lho ki mau oleh. Karena ya. Ya oleh ngene iki guys. Alhamdulillah Dik Kinara sudah 1 tahun. Moga-moga diparingi sehat, seger waras, panjang umur, menjadi anak yang solehah, berbakti kepada orang tua. Amin. Ki mau jajane. Bae. Lah namne oleh es mong? Es mang beli. Bareng aku mangatemi panen bayem. Oh, panen Kaya bayem. padha bolong. Bolong. Paling njaluk urung roh metodene paling ya. Tek-tekane lho. Ditinggal kuwi lho Daud teng tandur ki mang. Jajannya apa saja guys? Jane kuning. Ya. Walah, ki mang kakak jane cara melok gak apa-apa iki, Mak? Ngajari ngaji. Iya. Maksudnya cara mana melok? Cara melok. Ada susune. Ada susunya. Apa sih? Ini. Ngene jajan. Alah. Alah, Kiki senengane ngono kuwi. Sini wis jajan yuk. Kowe Wis jajan. Oh, sing milih sing ndi, Nak? nang milih. Susu? Senengane susu? Nang ambil ben kuat. Minta susu, Mak. Kono ta urmake kono. Kono diminum jajan, Mak. Ya, pambiki nih. Oh iya. Ben kuat ya. Lara situ nangis iki nasike ya, Dok ya. Wegi, Mak. Dik mau ki sing ora diundang ya padha teko, Mak. Iya dadi minum. Lele ki senengane kakak kok. Iya. Mam kowe le, kowe apa? Mam Davin apa kowe? Apa kakak sing kuwi nasi kuning. Lah kakak wi bar mangan iwak tonjokan iki. Dia aku ben mangan neh. Pangan, Dok. Bayar mangan ki mangan. Ngeri, tak cipane kering. Terus ngomong buka putune. Sebenarnya ya nek kono nek semua tenan. Enak. Susune enak, susune coklat gak enak Terus le? Dek mang menandu untuk meja belajar. Walah. Kan nganu Mbak mak ditunjuk, maksudnya tul ngono lho, ya bejo-bejonan ngono kuwi. Ya? Enak. Bawa mangan aku. Meneng ali-aline. Untuk ali-ali. Gak kunciran ya mak kuwi? Kunciran. Lho i. Barang Oh iya kunciran, kok kena nguncir. Kakakne. enak le. Kemarin lho tuh Pak Rono ngene. Udan. Kayak sampah kono lho, sedopo. Apa aku pe tak mam ya warak aku, bar mangan nang kanggone Linda mang. Cek warak ngantek saiki dadi mam le, pinter. Ketang, dik mang mau medun ke motor, Mak. Gak apa-apa le, temene banyak le. Makane iki sok tak sekolahno ning kene. Motor kenapa le mole? Mau kene penak. Wedi nek tak tinggal. Heran gitu, tapi akeh kok encing yo ning kono. Sing anak-anake introvert ki. Sabarene karo iki. Ya. Nando karo apa? Nando karo gak Yeni. Nando untuk pengen belajar gudi ya. Mang kok gak maju kowe? Lah metu ndi ta, Mang? Liwat kono, wong koetan. Wo gak diceluk mak wek ombrak gede. Sing diceluk mamah ya, untuk iki ya. Piye nang blonjo? Nek nggo blonjo iki sok nek pas bancaan pegak ya kanggo piye le, Guys. Aku ki duwe wegi ki, ora ning pasar ki nganggo kresek kae. Ya mak ki kanggo ki so. Iki lho sing apik tas iki. Meling-meling ki kaya nggone Erna sing bancaan. Ya. Tapi Erna cilik. Bahane mak maksudnya. Mak hadiah iki enek kompor, enek kipas angin nih, Mak. Enek duit kipas angin, kompor. Ya dikene wong-wong kuwi lah sing gelem anu. Sing beruntung.
Pemirsa belum. Kita sapa tumbas mak. Ya cekek kabeh. Pertama-tama niki konggone Mak Jah. Ya. Gede-gede. Iki sing tukone mak dhewe sing iki lho. Ya sitok-tok kuwi ya. Tok. Sing kene Mbak Erna kuning. Iki ngene Erna. Iya, enggak. Kok Mak Damis. Iki Mak Jah. Iki Mak Jah iki aku eling kok. Ya. Kamera tau wis suwi lho iki. Ora tau kanggo. Kanggone perlu-perlu tok. Iki kanggone Mak Damis. Heeh. Loro, sisi cindi. Nang jero kono lho. Oh. Cuma ora tau dikanggo blonjo pemirsa. Kok anak wedok blonjo malah Kresek. kresek. Biar nanti. Lah kuwi lho kanggone Mak Damis. Ora padha gede. Loroan sing gedhe mbek cilik. Gede mbek cilik. Malah terus tunggu apa sakmene kaya ngene iki? Iki awake kae Mbak Ani. Ani. 2. Oh ya, bener deh iki lho Mbak iki. Iya. Mas aku kayak kok biru ngono, sing ijo malah kowe lem tuku kok. Iki hadiah bodoh. Ya. Soalnya nanti bodoh kan tau dikek jajan kae leh. Ya. Lah yo kuwi loro. Oh kuwi. Kok neh. Ya wis. Soalnya tau lah cilik barang tau tak weno Eka. Iya, aku cilik ora kanggo delok guys. Saiki ape dienggo telek piye. Nah ya disimpen. Simpene mak sing apik-apik sampe nek kena dienggo apa-apa. Eka nono nek gak duwe cilik ya kei. Iya, lah ape dienggo apik guys akeh. Apa? Sakmono kae. Lho, Mbak Eka yo entuk ngono ki ya, Mak? Gede. Entuk ngono ki lho. Iya. Enak pengen blonjo saite ndak pengen gede. Mak jane cara nek tutupe kena nggo buah ya, Mak kuwi. Ki lho. Sing enak jenenge. Iya jane. Dadi nggo buah yo kena dek. Dikai petok ngene. Enggak, maksudnya nek tutupe rasa petukan. Iya. Loro ki Mbak Deni karo Makni. Langsung ini. Musuh ini ki ya apik ta sawe Mbak niki. Heeh. Kandel kok. Kandel. Kandel barangnya malah ra tau dienggo. Ini endi lah yo? Lah, Ora tau endi yen. minggat. Kok malah oleh terus iki yo, Nduk ya. Ya alhamdulillah. Apa yang mau kok ya rezeki tampani guys iki delalah ning gone Mas Dimas oleh neh. Iki tanggung yo ki. Heeh. Oleh neh. Sesuk Wis, nggo Mbak Yani. nggo blonjo nek anu buah buah. Wis. Ning ndi, Mak? Arifin Mbak. Mangi anu ora nganggo kado gak apa-apa enek sing gak nggowo kok. Sing ora diundang teko yo dikeki kabeh kok, Mak. Ya tapi iki yo jarang-jarang yo nek ra undangan yo ape teko ki yo piye ngono yo yo. Cah kulon mang do ora undangan tapi budal. Ya dikeki kabeh entuk. Lah kuwi kan biasa sing sapa rono lho, Nduk. Tetep yo rono ki ra sengaja kan biasa mendino yo dolanan kono kan ya enek mainane, enek nggon lele. Dadi Ya wis sengaja rono. sengaja Gak apa-apa. Wonge gak anu kok los. buka makanan oke. Heeh. Ndi sing rono tetep dikeki. Lah, Namane nek wong tuwa iki yo ijek nganu Mak, ijek bagi-bagi hadiah. Ket mang hadiah tok ngantek bar iki, Mang. lah mau grupe Bu Yuni ra padha rono, Iya lah malah baik. malah baik. Yes, oleh tas ya terima kasih disimpeni. Kamu diturun temurun tune. Lah nek apik ya dapat dibuat barang apik. Lah, Ini enak. kulo nek nggo hari-hari biasa nganggo cilik ki pas. Ya. Nggo to, Den. Wong kowe ning pasar ya ora mbok nggo kok. Mak aku ki isin nih, Mak. Ning tas yang nggo tas ngono kuwi. Rasa isin nggo. Lah nek maten kok sekolahan langsung gak tau nggawa tas. Apik malah tak pakai kene iki. Heeh. Dedik Kinara kok bayani diadai tas barang. Dadi penak Mak mang ning Sarjati kono. Ini lho. Bekakase Mang, kakase Kinara. Iya lah. Ya awan iki mang yuk.
Wis ngene kan dhuwur ya. Iya. Pasar-pasar nek belanja-belanja nganggo tas aja di anu sampeyan iki kok piro iki? 1, 2, 3, 4, 5, 6 itu 8 lho, tas 8 ku dienggo apa masyaallah. Sampai nek wah butuh kuwi. Nggo kae, nggo cipok. Anu klopo. Iya. Nggo cipok gula. Bongko. Ijape kabeh lho aku tasku iki jos pokoke ora. Nggo cipok nganu paranan tepung. Metu neh. Kabeh. Pedot kabeh. Pedot bareng ngono. Cek lara Pak untune, Pak. Gak. Ombene obat terus, Pak. Ah, seboleh-oleh anu, Mbak. Minyak lho, tawon. Heeh. Mentrot mangkesane. Dik mang amal ngaji, guys, yo an. Tak kon ngetero Mbak Isma mang. Tapi iki anakmu cara kene undangane kok gelem. Undangane iki gelem. Terus padune mang menggawane ya mok sitok, ya mak yo. Gak ngarep film yo an. Ngono, guys. Lah cara diundang kabeh tetep. Nek undangane 2 ya tetep anu 2. Yo gak mudeng guys, ternyata wong kabeh habis mang ya ora entuk undangan kok, Mak. Langsung budal. Jute ya anu, Mak. Heeh. Nggo jajan. Heeh, yo tra kabeh dikeki kok. Gak sing ora nggo kado ya dikeki. Sing undangane kidul Dapin Nando tok. Heeh. Peri tak telu iki. Iya, mbek caetanan kono. Anake preh yo untuk undangan kok. Sak pethoke bocah Jute dikeki. pokoke nang kono mungkin Den. Yo. Pokoke sak pethoke bocah langsung dikeki ngono sak mengitan. Emang aku pengen cipi rasane piye kok Ya. tak tutup neh. Lho. Jose Masakane sapa lek ngatini apa sapa cep? sampai wong loro mangatini karo Mak Ijah. Jos, Jos ya. jos. Nah. Sing anake jek cilik-cilik mang padha ngeterno ya ngeteger ning mburi. Soale ya padha entuk hadiah kok, Mak. Fitri entuk nganu sunlight. Preh entuk sunlight. Bagian orang itu saling wisah-isah. Terus Warti mbok entuk apa, Mang? Ya, anak waris barang. Ya. Warti, Narti, kabeh. Ngatus bah lah adem. Bu Rosi, entuk apa, Mang? Ya kan. Anu iki dari baru mang baru kan kebarengan kula. Heeh. Padha basa susune kabeh. Oh. Ya beneh. Aku ndelok anu kok. Ndelok nganten kok. Maksudnya ora padha buah temu Mbah ngono lho. Terae kok lek Jus ngomong kok Dik. Tapi aku ndelok nganten. Lek ngatemi lipah, ndelok pas ndelok nganten. Ngono. Ya, ngomong. Ya wis guys ya Mbak Deni pamit ya wis ngono ae pokoke kontene. Ya selamat sore, ki mau selamat beraktivitas. Sorene yo ngene iki guys. Aduh. Dik mau ndang sing enek bocah 50 luwih lho Mak, Bang. Piye, Mak? Nek 70 ngono enek 80. Aduh, sak menake. Aku ndang mapak anakku ya guys ya. Terima kasih yang sudah menonton channel Deni Ismail. Sak dengan rezeki lancar, diparingi sehat, seger waras, panjang umur untuk Dek Kinara. Muga-muga menjadi anak yang berbakti kepada orang tua, solehah, muga-muga pinter, tambah sukses untuk kedepannya. Lah pinter golek duit guys yo gak tambah jos apa piye. Muga-muga nganu Mbak Endah nanti kasih momongan neh ben enak koncone ya Mak. Wis ngono Mbak Deni pamit. Jika tidak lo ketara, dadi wong apik aja sampai nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa mapak guys?